ya ulah ndaraku. Iki timune dek ngis arep ngerah iki. Iya salake ya urung kok salake sik pentil kok. Jarak sebelah kono iki dirabuk iki kok kaya ngono. Ya aku dirabuk kuwi wae wis turang apa ora wi? Gak lah. Saiki hiburan kono gur pirang larik lho. Kayak enek sapa kayak Parjo kayak ngadang. Dek yo rabuk. Heeh. Ulah. Allah. Ya Allah, wedhus. Ora wedhus sing tak kene. Lah tak kira ulah lho. Tibae utuh. Oh, kowe iki koyo ngene bengok karo kowe ngerap. Ya ora roh rek manyu ngono tak kira ya ulah. Alah, rabuke terus kabeh ya aku barang terus. Ya ora ngono kuwi lho kok sampe. Lah aku ya wedi lek ulah ambek ulah kopret cokot piye aku. Kaya ngono aku mangkah ora apa-apa kok malah kowe. Ya ora roh lho. Rabuke terus kabeh. Ya wong manyu ngono tak kira ulah kok malah. Kowe iki malah sing salah kok malah ngono. Ya tak kira ulah lek sampe aku cokot ulah ora. Ki ulo iki Gone rumah sakit. Kaya ngene iki ulo iki. Lah pikirku ulah warnane ireng gek tak pijeki manyu ngono. Iso malah mbok jegur ning ngene iki ra sidong rabok ngene iki carane. Jendar aku kan ulo to. Ulo apa ngono ulo. Ulo ya ulo ndaraku. Ulo apa? Ulo tenan. Wah, tikel sekali. Gara-gara kowe. Ya ora gara-gara aku lah. Ngono. Pikirku ya ulo. Kowe iki jen. Utal tak. Gak nglawan. Sumpah kok malah genah iki lho. Kok malah. Mandi numpur lah kuwi. Wong kok. Lah kan pikirku ulo tenan lho. Pikirku ki ulo tenan kok Yang kowe iki gabus lho. Ya ora arep lek kuwi gabus. Tapi kowe iki lawan terus kok nyatu iki. Rupaku lho deloken kaya wong wong kok jengkel nih. Salah ragem salah boh aku arep balik ae. Salah kok ragem ngakoni salah. Tes nah, iki rabuke go balik iki. Gowo dhewe. Tes iki. Jengkel nih kok. Malah kon go balik kok malah. Ya Allah, iki rabuk iki terus. Nasib rabuk iki. Alah. Gara-gara wong rupaku ora genah iki lho yo. Wong darane ya ulah tenan to, ya wajar to nek aku iki wedi terus jingkat. Mana roh nek kuku gur kaya ngono karet. Rupane ora genah. Kaya ngene iki. Gara-gara wong ndrotok ngene iki. Wis rabuk urung mulai. Wis digelep-gelep ning gondot kidane awake iki sing dirabuk karo ndut. Kok nganyel nih lho.